Kudu wong kong ini kok dibanding-banding ke, saing-saing ke, ya mesti kalah. Oh ya mesti kalah. Oh ya ya ya. Tak oh ya oh, aku ya ora mampu. Ora mampu mas, dingetok baran mas. Mampu, mampu jet. Rumah samu ki jangan nunu popie. Oh rumah saku mampu. Mungsa kuatku mencintaimu. Oh ya. Wong, kono se. Ya. Lupat. Wong kong ini kok dibanding-banding ke saing-saing ke saing-saing ke ya mesti kalah. Iya yeah. Terus apa? Oh ya oh. Tak oh ya oh. Ayo doyak, doyak, doyak. Ayo doyak, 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 doyak. Gak kri. Coba, ini mah gede-gede aja. Wah nanti kok kejak pelajar lho. Lah kata-katamu apa? Tak uya. Ayo doya. Maling, maling. Kan bisa teko didi lho. Lho, kuwi sain. Kata-katanya piye. Eh baleni. Baleni kene. Iki jane sing nanggap sapa ta iki? Lek tak oh ya oh aku ya ora mampu. Tak oh ya oh aku ya ora mampu. Wong sak kuatku mencintaimu. Gene iso mbok ya kowe dhewe. Jatah kuwi lho. Kowe iki lho. Ono ki gurune kok. Aku ki guru. Lah kok guru kaya ngene. Guru mutan. Oh guru mutan. Iki guru pokal. Oh pokal. Mongsa kuatmu mencintaimu. Mencintaiku momo. Ya mbuhku karo mu padha wae. Oh gurune rada edan ya kan ya. Ora yo. Iki kene dadi terus bareng. Yo. Wong kong ngene kowe. Yo, urut kowe sik. Kowe sing ngangkat lho. Wong kong ngene kok dibanding-bandingke saing-saingke yo mesti kalah. Tak oya oya, aku ya ora mampu. Mung sak kuatku mencintai lembu. Mencintaimu ora mencintai lembu. Mencintaimu. Mencintaimu, Ding. Jan iki. Ding aku ding bareng. Ha, wis. Saiki bareng. Ha. Yo. Vokal papat ya. Yo. Dadi lho ya. Dadi ya. Aja ngantekne sing geseh. Yo. Yo. Telu papat wong kong ngene kok dibanding-banding ke saing-saing ke ya mesti kalah. Tak oya oh aku ya ora mampu. Mung sak kuatku mencintaimu. Ku berharap engkau mengerti di hati ini. Ayo. Hanya ada asu. Kok malah kaya Petruk toh? Aku dipadake asu iki, Mas. Lah kowe toh, kowe kupingmu kuwi sing selek. Kuwi mau muni ngono. Aku ora muni ngono lho. Hanya pada kamu. Ora kok kamu asu ora. Padahal dhewe iki celeng lho, Mas. Kan luwe gedhe. Ora iki. Yo. Bambasan. Kupe iki sing salah rumon kuwi. Nah. Oh iya. Iki mau nek ning nggon ukara lagu-lagu kekinian. Oh iya. Nek olah lagu tradisi. Oh iya. Contone lagu tradisi. Contoh lagu tradisi karya cipta almarhum Pak Andjarani. Oh iya. Yening tawang ana lintang. Oh. Sing kira meneh. Kowe njaluk sing bawane apa lagune? Nah, tak ajari. Yo lagune wae. Oh iya. Tinting, Mbah. Pelok 6. Pelok 6. Piye ta? Wiki yening tawang ana lintang. Kok Batman piye to kowe? Aku nek nonton TV biasane ning ngono enek Batman. Yening tawang ana lintang aku ngenteni tekamu. Oh, berarti bolo ki saiki seneng calang. Iya. Kok iso? Lah kuwi ngenteni tekamu bogang no kok. Ah ora, sumpah ora. Nyakin ora kuwi. Kayak ora gilingan. Malah kaya Hermin lho dhek. Hermin. Lah kok kaya bocah Turki. Iya.
turut kicin. Yo. Dilanggamke Eko karo Mbolo yo. Yo. Eh. Wong kong. Hehehe, yen ning Tawang. Urung mok latih kok. Latih sedok. Yen ning Tawang. Di bawah Tawang ono lintang cahayu. Aku ngenteni tekamu. Oh iya. Marang mega ing akasa nimas. Sontak kok ke pawartamu. Yo, kuartet lagu Jawa. Oh, yo, bareng yo, monggo. Yo, yene. Sopo sih kowe sih? Bareng. Oh, bareng ta? Heeh. Yo. Yening Tawang ono lintang cahayu. Aku ngenteni tekan. Koso nimas sonda koke pawartamu janji-janji aku eling cahayu sumadot rasa pasi-pasian. Oh iya. Kayak kaya wong gandrung ngono kae lho. Oh ngono. Iya. Kene kowe dadi wedoke, wong lanange. Aku wedoke. Kowe wedoke. Lan kipat kipit. Nek dhek lanange. Iya. Nimas. Apa Kang Mas? Oh, cacahe bar mendem iki. Kowe wedoan kok kakian ciyu ngono to. Lah kowe iso gloyori. Ya sing rada kalem. Kemayu. Oh, kemayu iki mentel. Lah iya. Wonten dawuh Kang Mas. Lho, rada migat-migut ngono lho. Sing penak ngono lho style. Persis sapa? Jeruk gondang. Yo. Yening Tawang ono lintang cahayu. Sumedhot rasa tapi bojoku kuwi anjani ngono apa piye ta? Lah piye ta? Kok kaya kethek kukur-kukur terus iki? Apa ya ana damar wulan entuk kethek? Ora didis. Iki damar wulan karo lutung kesarung ngono. Masa. Kok dadi wong wedok kok gur ngenang ngene, Mbak. Lah iya. Didis. Oh alah, alah. Nek ya kepenak ya. Iya. Ya ning Tawang ana lintang. Suwe ora tau ditokne. Saiki sing rada sigra. Apa? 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 Ya apa ngono? Lho kok apa ngono ya prau layar apa-apa? Ya liyane prau layar. Ya prau karet. Alah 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 kok tekan prau karet. Malah teko prau karet. Kok malah bencana. Ya sing apa ngono sing rada. Aja dipleroki. Ya. Ya.
mas, mas, mas ngono kae ya. Kata-katane piye to kae? Dan katimuran mengubah keri ing jaman boyo segeleng eleng pak iku budaya tinggalku mukut dungerti cara aja ditinggal kapribat dan katimuran mangkoke ngeri ing jaman kok yo sing eling eling papa iku budaya pancene bener kanda sewu ndoro wis kemalak mbok padhek kaya medhi no piye bareng tekakut padha arep medhi mae lha kok yo ireng-ireng kok ya eh oh yo ireng-ireng pre yo medhi ya umume lek ireng medhi ya lha iya ora mesti apa yo areng ya yo ireng ora medeni tak kok tak omongke apa omong dhewe maksude lha kowe padha kowe ngenyek mbok padhekke areng oh yo kowe won sewu Ndara Burisrawa. Lakone iki apa? Lah iki kok capek dhewe kaya punakawan iki gareng. Iki Semare. Dhuwur Petro. Aku Janaka. Alah alah alah. Wah Janaka kok nglungtung ngono. Lah piye? Eh penek punakawan kok Janaka kok ya. Nggih, Ndara. Gaweane rampung. Sampun. Dereng. Piye to kowe iki? Lah iki mau jane ya meh rampung lah dhek metu pre yo urup. Ora tegese gawean gawean buri iki lho. Gawe dhewe. Oke, kok dino ditandangi kuwi kok lebaki padasan. Nggih, sampun. Sampun. Sampun kalau mau padasanipun kula pecah kalih. Lho, ombo pecahi malah piye to? Ben tuku meh. Kang kok malah dipecahi kuwi mah. Karepe niku gen enten anggaran pembaruan keadaan barang. Nah, niku. Bahasamu. Mergo padasane kali lumute pun kathah lumute, Ndara. Ya ndelok-ndelok kotake isine pira. Oh, kesusu wae mbok pecah iki lho. Wah, marai nambahi anggaran. Monggo-monggo. Sampeyan klempak to menika. Eh, biasane ora kaya ngene, biasane ngalor ngidul ngetan ngulon. Mbuh. Kok iki nglumpuk. Ngetokke sregepe. Nek ngene iki kowe aja clumetan lho. Ana ngopo? Oh, kowe iso disekak iki mastere kok. Sekak piye? Sekak piye ta? Apa main? Ya iki sing jenenge dagelan kliwon iki. Weh. Kowe iki ora ngamut. Kowe iki jan. Piye?
Ora kowe iki sing celometan iki malah. Iki mau sing ngomong sapa? Niki lho, gudel niki kok. Gudel? Nggih. Gudel apa kowe? Gudel apa kula? Gudel apa kowe? Kowe aja sak-sake to, sebrono kowe. Wong kok ngene kok dicamplengne terus. Kowe iki seneng ora? Meneng. Alam. Ora usah nangis. Rupamu ki elek nek nangis saya elik lho. Napa engke ngeten we, mau lagi metu wis oke sponsor. Wes sponsor apa? Oh, kabeh do metuki ning dak tagi utang. Tagi njaluk foto apa piye? Ora. Kok HP ku dipek matombok. Wes meneng. Nggih. Sa meneng lah. Nggih. Aja dibaleni neh. Kakang ngerti. Wes meneng. Meneng, meneng. Ayo meneng. Ngeten meneng. Bukan Dani kok malah rame ae kowe iki. Mare mesti tak uyuhi kabeh lho kowe. Eh, jane suwi kono kok malah kowe. Ora clumetan. Padha kurang ajar. Kowe iki. Mlebu. Ngapure lho. Rumah sange kon mlebu. Iki panggonane sapa? Nah. Sapa sing mbok iloni iki? Alah dae Pemda wong iki. Ya wisatane padha leprak lele. Sapa lho? Sapa? Nuwun sewu. Sing ketoprak sapa? Kula. Kowe ketoprak? Ngapusi. Kowe ketoprak? Ngapusi. Nggih. Apa kowe? Ndak tandake teng jero men nggih. Senengane kok gawe sulaya lho. Ya sing gedhe pangapurane di. Ning pancen kaya ngono kuwi kok. Kula niku ora gojek karo menika. Wong papat menika kaya-kaya kok gatel ning lambe. Nuwun sewu Ndara. Tamu to? Ya tamu kok unjukipun menapa? Anu. Wah, gawekno, gawekno su. Tamu niki kowe apa kono? Lah mbok menawa kowe arep gaweke. Kowe iki batur. Mujuhi pun menapa? Wah, sajake runtut to kowe. Anjir, bar ditendang kok. Racu kowe iki. Ya wis sing ana kuwi apa? Oh, celukak. Lah kok sing ngono? Hei, kowe iki. Kok iso aku? Sing ama kono sing itu aku. Gue sasaran. Ora mangan nokone kena bulute. Ning kene cukup yo. Kan kono ngaturi wonten saiku sampun wonten menika wedangipun umop ceretipun ical. Lah terus banyune mbok adahi apa? Cumplung. Cumplung iki apa? Terontang. Cumplung. Njuk menapa? Wis ora usah. Engko paling-paling ya kon bayar wae lho. Mboten, mbok ora nesu to lek-lek. Eh, lek piye? Kowe ngerti to? Eh. Aja sembrono. Iki wong kok dalem ning kraton Madura. Oh, alah menika pate sing kuni menawa. Hei, ngawur wae. Delok. Kowe iki saka Majapahit aku wis sempruweng. Atiku wis susah. Ning bareng ning kene kok jarak kowe kepengin benjut apa piye? Nggih mboten, mboten. Nuwun sewu panjenengan piyai luhur. Kak menika tasih anu mbok minalaidin wal faizin. Apa iki? Yo ngapunten kok. Te ora mudeng. Kowe iki lek omong iki ora ceplas-ceplos ngono kuwi. Del prangka dalem ing Majapahit. Oh. Terus mbrono lho. Ngendikane? Ngendikane terdak-terdak ning jengkel ngati-ati kowe. Kaya aja kaya aku biasanya jebleske ngono kok. Aku mulo meneng. Di sing gedhe pangapurane. Nggih. Panjen abdiku kaya ngono. Ning tanpa kuwi aku ora iso klipur atiku. Kakang Pamengger. Nggih sedaya kala wau namung gegojekan. Awit nyatanipun piyambakipun menika tansah gawe remen kalian tiang-tiang ingkang nembe susah saged nglipur nyatane nggih awet kok wonten mriki nggih wong niku bar diformalin no. Kok eh formalin piye lah kan kersane awet to eh rumah sama aku mayek diformalin iki ngene ya golok gudel
Kowe bawa bugang. Eh HP men batur kok bawa. Lah sapa? Jolewa. Lah padha wone kowe lho. Han mengko nek wowo. Ayo ora apa-apa. Kowe padha rungokno. Nggih, mbok menawa mengko kowe iso paring sesuluh utawa duwe pamikiran sing ana gandengane ruweting negara Majapahit. Nggih, nggih. Apa kok nggih-nggih? Anu to. Ide to. Ide iki apa to ide? Wah, sampean ora gaul. Aduh, ora gaul. Kok ora gaul piye to? Ide niku pemanggih. Ide niku inisiatif pemikiran. Oh. Lah ngoten le. Pemangging. Nggih. Gusti Patih Maudono. Mbok menoh kowe duweni pemikiran. Nah, lho. Pemikiran ide. Ide niku bahasa gaule. Nek cara riyen niku nggih panem. Oh iya. Kakang Pamengger. Ngapain nggih? Nggih sowan kula wonten ing gambir seketi menika wonten sambetipun perang ageng antawis Majapahit lan Grati. Nyatanipun perang ageng kala wau sedaya para prajurit ing Majapahit sami kalah. Nah, Sang Prabu Bromartunjung menika paring dawuh ingkang supados kula sowan wonten gambe seketi pados rono menawi mangke perang malih antawis Majapahit lan gambir seketi serono menapa ingkang badhe pun caaken waton wonten Majapahit entuk kamenangan Yai Maudoro ngono ya ngono ning mbok aja kaya ngono. Yen ana kawi gaten mesti sliramu ra gelem suwana ning gambir seketi. Mesti lungguh kepenak mapan kepenak ning kepatian. Ya nyuwun pangapunten. Kakang ngajar Pamengger. Nggih sedaya kala wau awit kathahing pakaryan ingkang kedah kula rampungaken. Dados ya umpama diwelehke ya ora apa-apa. Mapan kabeh mau kulo ingkang lepat. Ning sepisan malih, kulo namung nyuwun iguh pratikel. Iya. Perkara waduh. Gini. Del. Warna di. Gawat. Enten apa, reneng apa-apa ini? Ten mriko, nggih, gawat. Sik to, eneng apa? Gawat ki eneng apa? Wong ki mbok aja ketetek-tetek. Ditoto kesusu. Kesusu-susu. Lah ya kesusu kan ya saru to, ketetek. Ngaten bapa. Nuwun sewu jaringipun. Kene lungguh sing kepenak. Lungguh sing penak kono. Lungguh sing apik. Lungguh. Kuwi barang kok aku ya. Nuwun sewu bapa. Terus mekaten. Kula ndek wau melampah wonten sak tengahing desa banjur dipun cegat kalian kebo ingkang dudukipun menungso. Nggih. Asmanipun yen boten klentu menika Kebo Marcuwet. Ha mangke menika Kebo Marcuwet menika yen namung dijarke para warga ingkang desa Gambir Seketi menika jas doyo, Bopo. Amangke kados pripun, Bopo? Tak kandhani ya. Sauntara kowe bali nyedak ana Kebo Marcuwet. Aja nganti temukan papan kene muka aku bakal ngrawuhi papan kono. Mun iki mangestaken dawuh, Bopo. Enak karnaval rene to iki. Karnaval. Gini Marcuwet gini. Iki piye? Aku kok digojeng karo mbok kawin karo kowe. Heh. Mekene. Ish. Pangandikamu mau kowe iso kajawab ing dina iki. Kok ngaten? Nyatane
antaran yang gratis lawan Ojo Pahit tetep pasulayan. Leres. Piye carane bisa entuk kemenangan. Entuk kemenangan. Yayi, aku titip iki yo siswaku. Kebo Marcuwet. Kebo Marcuwet iki siswaku ana ing Gambir Sekedhi. Yen pancen kowe kepengin banget entuk kemenangan, Marcuwet jak ana ning gratis. Piye caramu pawongan iki bisa menengake ana ing kraton Grati. Nggih, Kebo Marcuwet. Kowe saben dina mau ngoyak-oyak warga mbok mongso. Neng nek kok terus-terusake ana Gambir Sekedhi saya suwe apa ora saya entek wargane. Mergo niku pakan kula. Kowe liyane getih menungso kowe ora gelem. Pangan. Kula sanes menungso. Kula sanes menungso. Getih menungso niku enak banget. Ya ngene ya. Kebo Marcuwet. Nek pancen kowe mung kepengin mangan lan ngokop getih menungso. Kuwi aja neng kene papanmu. Ana ngendi? Neng kene kok nek nganti kok terus ke wargane entek, kowe bakal arep mangan apa? Ora-ora ana sing kok pangan. Iki. Nah. Kula sanes iki. Kula sanes menungsa. Ngopo? Kula bakalan tuyul. Kula bakalan tuyul. Nek kowe gelem manut karo aku, kowe mengko tajak ning Kadipaten Grati. Ning kono negara kang gedhe. Okeh menungsane. Okeh menungsane. Entuk dipangan. Lan kowe tak pahali lahi. Kowe mangano menungso sak oke-okee, sak warekmu. Malah ora mung kuwi. Disan gawe. Radene antarane Grati lan Majapahit kuwi lagi ayun-ayunan perang. Kowe tak angkat dadi senopati. Iyen perlu kowe bakal tak pek anak angkat. Anak angkat? Yo. Kenal iku. Waton, kowe iso mateni Bupati Grati yo Banjar Subali. Kakak Pamegar, Yayi Mondur. Mbok menawa pancen iki seranane Majapahit bakal entuk kemenangan. Kula wis matur karo panjenengan. Iki srana kang sedati. Dadak anglayoni perkara iki panjenengan nyucrana nyatane ora pawongan sing bisa belani marang panjenengan. Kanthi menika, Kakang Pamengger, kula tak nyuwun pamit. Badhe memanuki lakune Kebo Marcuwet. Ora ketangcol obor lintang sedulur. Samangga. Kowe dere aku. Kabeh nggih padha wetutke marang Gusti Patih Maudul. Nggih, nggih. Nggih. Nggih.